Nimas Ayu pujane ingsun
wong wadon kang kuwon jiret rasaku kejaba mung sliramu wong ayu Supraba tambanono brantane pun Kakang Prabu Kalapracana Supraba mara madhepapun Kakang Jogaweku jiwa wiwit pucuk rambut nganti tekan jempol suku babar pisan ora ana gethek cirine wong ayu kalamun Supraba kelakon dadi bojone Kalapracana sliramu ora bakal tiba aning parang curi nanging bakal tiba ana kasur babut Supraba sarta dua kang nandang tresna pun ingsun kanthi sarasmi kowe aja ninggalne aku Dewi Supraba gelem dadi garwane Prabu Kalapracana ratu ing negara Giling Wesi Supraba woi bueno Ratu negara Giling Wesi Prabu Kalapracana iki
Hok helm deh yaksa gora rupa ora sedeng nalendra yaksa halaku kang palwalya ingkang gambira marangah ngise siyung metu Prabawa Gora mawali an Ditya Durbala harasa Hong tete yuwang kala ludara Mas Patik Raja dewaku bojleng-bojleng iblis laknat padha jek-jek kantaka kula wonten dawuh tinimbalan sinuwun ratu jimat pepundhen kula donya prapteng delahan sinuwun Prabu Kala Pracona ratu ing negari Giling Wesi amiji keng abdi kula Puntagok Teja Mantri semono uga kowe mbelung wonten dawuh juragan lara awakmu mboten jembrot kabeh dalane ya kados pundi sinuwun anane kowe bocah loro sun timbali adoh ndak awe cerak-cerak saya ndak raketage kawruhanana yen ri palungguhan iki ratu Gusti ing negara Giling Wesi aku Prabu Kala Pracona nedheng ke taman Kunjana Papa Kunjana Papa pancen bener Kunjana tegese edan Papa tegese lara aku lagi lara kedanan Gok nyuwun sewu panjenengan sinuwun Prabu Kala Pracona kedanan kalih sinten Gok dina sak mengko atiku lagi gandrung kepaung kelawan mustikaning widodari ing kahyangan Suralaya kang sesilie Dewi Supraba Gok Dewi Supraba kabaranyata
Mula wektu dina iki aku wis kongkonan. Aku wis kongkonan karo patihku sing jenenge Patih Sekipu Tantra. Dina sak mengko ndak utus munggah marang Kahyangan Suralaya sak perlu ngebon esuk ngudan-udan sore. Marang mustikaning Hapsari Dewi Supraba. Yen to nganti dewa nolak utawa nampik katresnane Prabu Kala Pracona ratu ing negara Giling Wesi, Kahyangan Suralaya bakal tak sungsang bawana balik. Mula sak mengko kari ngenteni tekane patihku sing tak tresnani Patih Sekipu Tantra. Kanthi nggawa kabar, kanthi nggawa pawarta kira-kira panglamare Prabu Kala Pracona iki mengko ditampa apa ditampik kelawan para dewa. Yaksa Gora rupa riseteng Nalendra yaksa halaku kang malwaya ingkang ingkang sowan sinuwun. Sekipu Buta Pandhawa tata Gatiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warahayang Latala kowe sing teka Sekipu nuwun inggih sinuwun jimat pepunden kula Prabu Kala Pracona nganti cumengkrungen nggonku ngenteni tekamu bebasan kaya ngenteni sileming palwa gabus kumambanging watu item. Kepiye mungguh pawardane te panglamarku ditampa apa ditampik kelawan para dewa. Gendhih kemrungsung ing kalih kesuk panada ing kalbu. Daya-daya Prabu Kala Pracona enggal kepengin wuninga. Nuwun inggih sinuwun. Sampun kasembatan Patih Sekipu Tantra munggah wonten Kahyangan Suralaya. Ngadhep marang para dewa Durhandara. Atur wuninga sinuwun.
bilih ing ripalenggahan sak mangke patih Sekipu sampun angsal dawuh saking para dewa ditampa apa ditampik panglamar paduka dipun tampi dening para dewa syukur bagi sewu yalah ta Matur nuwun Sekipu. Bebasan melaku ing wanci pangklong kepapak ing obor sewu Sekipu krungu kabar yen to panglamarku ditampa klawan para dewa nuwun inggih sinuwun ngestaken dawuh banjur besok kapan dina lan sasine aku bisa dedaupan klawan mantasaning widodari Dewi Suprabawati Sekipu. Do sinuwun mugi kawuningan manut dawuh pangandikanipun para dewa dina lan sasinipun anggenipun paduka dedaupan kalian Dewi Supraba sampun dipun temtokaken kalian para Jawata. Wih lah syukur yen to pancen kaya mengkono. Sajake dewa wedi nyawang kekuatan saka negara Giling Wesi. Ketitik panglamarku bisa ditampa banjur dina apa sasi apa aku bisa dedaupan kelawan jejantunging kalbuku. Patih Sekipu. Makaten sinuwun dawuh pangandikanipun para dewa paduka sinuwun Prabu Kala Pracuna daup kalian Dewi Supraba benjang dintenipun dina Selasa kliwat sasine Jumadi lawas kalian paduka ken ngenteni bosoke beling. Piye balenono su? Kapan aku iso rabi karo Supraba? Benjang dinanipun dina Selasa kliwat sasine Jumadi lawas kalih paduka ken ngenteni bosoke beling. Buta goblok kowe. Buta pengung. Waduh. Kaca montap lirke netap duka yaya sini Jojo pang mawinga-winga wengis kumejot matur ning wadi buta goblok buta pengung buta ora tau mangan sekolahan kowe Sekipu. Kowe kuwi diapusi karo dewa ning kowe ora krasa. Lho kula menika matur witing klapa sak lugune. Iya ning kowe iki diapusi blok goblok. Lekno mripatmu jerengen kobokmu. Aku kon ngenteni tumapaking dina Selasa kliwat rak ngono to mau. Inggih ngestaken dawuh dina Selasa kliwat ki ora ana.
Anane iki Selasa kliwon blok goblok. Karo kon ngenteni sasi Jumadi lawas. Sasi iki eneke Jumadi lawal. Apa maneh karo ngenteni bosoke beling nganti kiamat iki beling ndak iso bosok. Ning nek kon ngenteni bosoke matamu iki kira-kira iso. Wah buta goblok iki. Buta ora tau buka internet iki. Sekipu angger buka internet sing didelok nggur XNXX hamster kowe. Sekipu teke ngres. Saru. Salah lan keliru. Wah, cethok wela-wela dewa jarak kala pracana. Nantang alus karo Prabu Kala Pracana Sekipu. Kula wonten dawuh walien rasamu. Surak gotong royong minangka tetenger budaling wadya. Yen to nganti dewa ora menehke Dewi Suprapa marang panjenenganing Suraja kesuwen. Biyuki Batang Sayuta kayangan Suralaya bidal dinten menapa Dusinuwun ora kitang colok lintang sambung obor rambatan pundak budal tira iki gempur kayangan.
Kabrabak sro kabranang geget waja mlintir gumbala sukal wijiling sabtu kece wali kece sadat setan wali kobra sajake dewa padha wedi karo patih Sekipu Tantra ketitik lawang kahyangan lawang sela matangkep ditutup rapet amarga wis wanuh wani ngapusi marang patih Sekipu Tantra. Ayo para dewa kowe kabeh padha metuwa aja nungsang palang tumbuk bentus kaya gabah den interi kowe. Tak wenehi wektu telung kedepan janji ra metu saka lawang sela matangkep kayangan Suralaya tak dadekke segara geni. Sekipu loh iki yen dak sawang sajake kaya pukulun Bathara Narada. Yah, pancen bener Sekipu. Ayo, dewa wis ngapusi karo patih Sekipu Tantra. Saiki gelem ora gelem dewa kudu masrahke Dewi Supraba kanggo jatuh kramane Ratu Gustiku Prabu Kalapracana. Dewa ngapusi, dewa apus krama marang jeneng kita, ora jeneng dewa wedi karo kowe Sekipu. Malah dina iki dewa bakal ngadani wujute Giri Swayembara. Apa swayembarane Bathara Narada? Dewa duwe jago. Yen kita Sekipu cilike ngasorake gedene bisa mateni jagone dewa, bakale kasembadan anggone Ratu Gustimu Prabu Kalapracana duweni kepengin rabi kelawan mantasane widodari kang sesilie Dewi Supraba. Yen mangkono ndi jagone dewa Sekipu ora bakal miris maras taker marus. Kawruhan ana Sekipu. Iki sing tak gendong iki bayi kang umure setahun durung ilang pupuk lempuyang iki patenana. Yen kita Sekipu bisa mateni bocah sing tak gendong iki, Surup Surya Dewi Supraba bakal ulun udunake saka kayangan Suralaya marang negara Giling Wesi. Bagus. Sajake dewa wis kentekan akal. Dewa wis kentekan akal apa donya kurang jalma apa jagat kurang umat. Kok bocah wingi sore didadekke jagone dewa. Wis ora sah kakan gunem sing tanpa guna. Enggal tindakno, patenono bocah iki Sekipu. Wah. Dewa wis mlinger kiblate. Bocah durung bisa apa-apa kok kon ngadepi Patih Sekipu ya.
Ora kok tegese Patih Sekipu mateni wong kang tanpa dedosan. Nanging aku mung nindakake wujude Giri Swayembara. Bocah kang isih abang. Tak untal mangsa ngambau cethak kowe. Biar kowe. Lho, wis iso brangkang bocah iki. Loh, wis iso terantanan. Loh, wis iso ngadeg. Wah. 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 Hi. Wah, ya jagat ya dewa ya Bathara. Iki jane bocah apa kulite tek alot kaya banjero. Tak kemah-kemah kok babar pisan ora catu. Dewa, kowe aja njarak karo aku. Aku wegah musuh bayi iki. Menang ora kondang kalah mbabar wirang gedhekno dhisik bayi iki. Senadyan isih bayi, bocah iki wis ketok sing dadi kasektene. Ketitik dipolok gantang dicakot babar pisan ora tumamana kulite jabang bayi iki. Sekipu, yen pancen jeneng kita Patih Sekipu pengen bayi iki tak gedhekke lho dhisik, ya tak turuti apa sing dadi kepinginanmu.
permara reh mangasa miya ngambreng Kadi karonaning kaswasih ring marga Hamalagung Risang gandha wastrat maja leng-leng lalu mangul adi Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Umya samara waya hanto Empu Rama Yadi kula wonten dawuh pukulun kowe ning kahyangan kene duweni kewajiban kewajibanmu ya kuwi dadi tukang pandhe lah dina iki ana pakaryan kanggo jeneng kita ya kuwi bayi sing tak gendong iki jedinen ana sajroning kawah Candra Dimuka mbuh piye caramu mbuh piye reka dayamu aku kepengin meruhi bocah iki dadi dewasa sing sentosa otot bebalungi karena bakal dadi calon jagone dewa mateni Ratu Hambek Angkara Murka menawi mekaten kula namung ndederek pukulun Bathara Narada bagus lah banjur kira-kira piye caramu Empu Rama Yadi kula aturi paduka pukulun Bathara Narada nglumpukaken para dewa kinen ngempalaken gegaman kang sarta pusakanipun piyambak-piyambak sedaya dewa kadhawuhna nglebetaken dedamel wonten sajroning kawah Candra Dimuka kala wau mangke salajengipun kula ingkang badhe murba kang sarta wasesa ya yen pancen mengkono enggal tatanen bocah iki Empu Rama Yadi dewa-dewa Sugata marang suring trang ngudani arum-arum ngendan wing wiyat Narada ngepalani ong para Jawata leburan ana sajroning kawah Candra Dimuka kawah Candra Dimuka
ngudari tias reriwut urwate rawat wawadi wedi lamun kauningan mring sang hambek ngumal hati manghalat-halat uruping geni condro dimuko kaya arsa handilat langit jumaleder suarane gawe giris pauda sampun kalebetaken sedaya gaman kang sarta pusakane para jawata gada bindi tombak candrasa trisula keris cundrik sedaya wis manjing mring kawah dadya jenang ilang lebur dadi bubur tanggap sang empu Ramayadi den uncalake jabang tetuka mring sajroning kawah candra dimuka dan sakwetawis dangu dadya satriya gagah prakoso glewo kaya golek kencana jiwa manjing Gatot kaca sigra gegah natu milih merengu reksa ketlapu lalir pate biak ngarsa tangkap muri mangklinga engkang dulu mumbul pang yayah tejo mangkono sang krincing wasi tumlambang tian gatlong
iku saknyatane gunjang seret Adi Guru, kula wonten dawuh Kakang Gunaresi Narada. Dateng ngajeng jengandika Adi Guru menika, jagone para dewa ingkang sampun dewasa labet kajedi wonten telenging kawah Candra Dimuka. Mekaten Kakang. Nggih. Lare menika Jabang Tetuka menika dipun jenang mawi saliring dedamel Ganda Bindi Tombak Candrasa keris suksara denda cundrik lan sak panunggalanipun. Dados Jabang Tetuka menika sak randuning badan dumadi saking tosan lan waja. Mekaten Kakang Gunaresi Narada. Lakar kados mekaten. Lho nggih. Kula sampun hanyekseni pranyata Tetuka sampun gagah prakusa kenceng kumarenceng otot kang sarta bebahune. Polatane hangengkreng jenggureng nanging lamun kapandeng katon kebagusane. Lho niki Jabang Tetuka menika ugi sampun pinaringan sandangan ing antarane Taping Basunanda Kotang Antrakusuma ugi kasut padha kacerma. Lho nggih Kakang kagem jangkepipun pusaka Jabang Tetuka badhe kula tambahi pusaka wujudipun nami. Badhe kaparingan nami sinten Adi Guru? Kula aturi hanyekseni Kakang. Lari menika badhe kula paringi tetenger Raden Gatotkaca ya Guru Handaya ya Purbaya ya Inten Simbarja. Leng-lenging driya mangu mangun gong kanduhan rimang lir-lena tanpa kanin lir-lena tanpa kanin yen tantulusa yen tantulusa mengko sang Dyah Utama asma kinarya japa menapa ingkang dados werdinipun sedaya nami kala mau Adi Guru? Kakang Raden Gatotkaca menika tegese kempaling karusan utawi dedamel. Guru Handaya menika kinasih dening Hyang Guru. Purbaya menika ageng panguwasanipun. Inten Simbarja menika mengkuwerdi pepetingane satriya. Nanging nyuwun pangapunten, satriya menika dereng dipun paringi swara Adi Guru. Dadi wami didangu boten saged semaur. Upami ditakoni nggih gur meneng mawon.
ora saged jawab. Mekaten Kakang. Nggih. Arep ditakoni apa ora iso jawab. Gur meneng. Mergo sabun. Kok iso sabun? Mboten, niki serius. Niki dereng angsal suwanten Adi Guru. Nggih. Gandeng raganipun Gatotkaca utawi Inten Simbarjo menika dumadi saking sedaya senjata lan pusaka pramila. Suwaranipun badhe kula cipta saking geguntur utawi bledhek Kakang. Gatotkaca Purbaya Inten Simbarjo kula wonten dawuh duh pukulun